Sama nek ndelok Pak Jokowi lho arep dadi presiden masalah, bar dadi pas dadi presiden ya. Bar dadi presiden ya. Delok kuwi gemberahe karo Roy Suryo kuwi. Pak Jokowi kan wis ora leren presiden ya. Dilokne karo Jokowi ijazah karo Roy Suryo jadi ijazah palsu. Padahal sing ngetokne ijazah muni asli, ora jan ruwet. Lha sing ngetokne ijazah muni asli ya. Enek bocah ngaku alumni TPQ Madin Al Murtado. Akhirnya guru TPQ muni, "Heeh, kuwi muridku kok, tau ning Al Murtado. Sing ngetokne sertifikat ijazah ya aku kok." Ngono iki pangarep percaya Roy Suryo. Domongi sing duwe TPQ muni tau ning kene, sekolah ning kene kok. Ngono sampeyan iki lek duwe ijazah asli apa ora takono Roy Suryo. Ngono saiki wong tak omong lek legalisir aja ning sekolahane ngene Roy Suryo kono lho aku. Wis donya ngono kuwi, masalah tok. Para hadirin nampi amanah kapuresoan wonten majelis menika wonten halaman Madin TPQ Al Murtado. Derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Malam hari ini hajat panjenengan haflah akhir sana. Sering kula atur nih, nek ngomong nih haflah berarti kita bicara anak. Lek ngomong nih anak itu menjadi tujuan utama sebuah pernikahan. Allah, Kanjeng Nabi, agama memerintahkan kita nikah itu agar kita punya anak. Mula Kanjeng Nabi lek dawuh tanakahu, tanasalu. Ayo podo rabiyo, podo nikah, kalau wis nikah kek duwe anak. Satu fa inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Besok nang dina kiamat niku nabi-nabi niku akeh-akehan umat. Lah Allah seneng, Kanjeng Nabi seneng lek umat Islam kita tambah akeh niku seneng. Ngoten. Sing nomor loro nyapa to kon duwe anak ya mergo anak niku mangke sing dadekne panjenengan mulya. Akeh wong bathokan nang donya mulya mergo anak, akeh wong bathokan besok nang akhirat slamet barokah anak. Mula jenengan diperintahkan duwe anak. Mula bapak-bapak iki lek rabi kon golek wong wedok sing modele al-walud. Al-walud niku maknane golteng, lek disenggol gampang. Jadi wong wedok kulite ireng tapi metengan kuwi luwih mending tinimbang kulite putih tapi ndak inco meteng. Ini menandakan betapa pentingnya duwe anak sehingga jenengan iki didorong untuk meteng, Bu. Mula meteng iki ganjarane gede. Krana nyapa? Pancen agama ki ngongkon jenengan kon meteng. Dindi nek wong bathokan meteng pendak bengi oleh ganjarane salat tahajud gak usah tahajudan. Pendak awan oleh ganjarane poso, ora usah poso. Ibu-ibu ki lek pengen bengi oleh ganjarane tahajudan, awan oleh ganjarane poso, meteng. Bu. Meteng nggih. Nek bojomu takon sing ngaji sapa Bu? Pak Lukman, apa judule? Jika lek wong bathokan kok meteng sedo, niku insyaallah sedone syahid. Mergonya polek sedo bengi berarti pas tahajudan, nek sedo awan kuwi pas poso. Ngoten lho. Bapak-bapak batin enak ya dadi wong wedok meteng ganjarane kaya ngono. Kuwi ganjarane sing meteng luwih gedhe neh ganjarane sing ngetengi. Pak, mungkin bar pengajian mak cah-cah cekel tangane. Mak, nyapa ya meteng. Lah nyapa wae dhewe dikongkon duwe anak, wau tak aturne anak niku sing marakne wong tuwek mulya. Lho nggih to. Biyen niku ning bathokan iki enek wong ngapunten miskin. Uripe iki magersari ngene wong sugih, ngopeni tegalane wong sugih. Kongkon nanduri telo, mbute dan lain sebagainya. Lho kok arep gawe omah tuku sawah. Enek sing dipangane wis alhamdulillah.
Basa anake gede-gede Masya Allah, enek sing dadi lurah kami tua, enek sing dadi cari, enek sing dadi guru tentara polisi, enek sing pedagang sukses. Wong tuane diangkat karo anake, diunggahne kaji, diumrohne, gawekne omah, tukokne mobil. Lha niki baru kaya anak. Mula karepe agama ben duwe anak ya wong tuwek mulya. Sampeyan ning enek wong iso sering mlebu TV. Jenenge Umi Kulsum. Lah nyapa Umi Kulsum kerep mlebu TV mergo anak. Lah sapa kuwi? Ibuke Ayu Ting Ting. Kuwi mergo kerep mlebu TV mergo ibuke Ayu Ting Ting. Jadi iso mlebu TV niku ya nuwun sewu barokah anak. Oh alah kadang sampeyan ndi anak iso dadi MC ibuke lek marem. Iki mau cara MC-ne anake sampeyan apa lebih sandinge dijawili yuyu nyapa MC-ne kuwi lho sapa? Anakku. Ora ning bathokan sing iso dadi MC kejaba. Acara apa MC-ne mesti lho sampeyan duwe anak dadi MC beh. Becek critakne rewang critakne ning pasar critakne. Mambengi teko apa ora ning Madinah Al Murtado nyapa. Lah yo nyapa. Nyapa. MC-ne nyapa. Deh. Oh, dadi MC wong tuane muarem kok. Sampeyan duwe anak iso qiraah acara iki, haflah iki. Mboke iki sandinge jiwiti ayu aja omong to. Nyapa rungokno sing qiraah iki. Sapa? Dengke anake sing qiraah iki dipoto. Bareng ngono digawe status. Merdunya suaramu wahai anakku. Hatiku tersentuh air mataku menetes. Kadang Pak Lurah ning kantor desa Agustusan ngenekne lumbang grakoti kerupuk ngene. Anakmu sing menang kowe krungu apa ora wingi Agustusan lumbang grakoti kerupuk. Nyapa yu? Juarane kena anakku. Juara pira yu? Ajeg juara 4. Lah pesertane yo mek 4 kuwi. Lha pancen anak iki tenan, ora sanggumun nek bathokan. Enek wong wedok iki jagongan iki mesti nyeritakne anake. Enek apa ora? Enek to wong sing senengane jagongan ning emperan omah ning pos kamplis mamerne anake. Enek apa ora? Wonge teko kudunge ireng. Sing kudung ireng batin cangkemmu ngono. Nuwesu sing kudung ireng. Lho nggih pancen anak iki qurratu aini, anak iki panganteng-anteng ati. Mergo ya pancen anak iki iso ngangkat derajate wong tuwek iki tenan. Winginane ini teng TV One diceritakne yu. Enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener apa kleru? Niku diundang teng TV One, Pak. Lah nyapa mergo anak. Mbok rondo ki duwe anak cilik, Pak sok 12 sing kakung sedo. Akhirnya anake digedhekne Masya Allah. Lha kok sing 10 ki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter ki dirabi dokter. Ki lho. Diundang teng TV One, bareng ngoten diundang seminar teng Unibro Malang. Kula niki diceritani. Niku bar teng TV One teng Brawijaya kula hadir Pak Lukman. Lho niku diundang rono-rono iki mergo anak yo. Lha pancen anak iso ngangkat derajate wong tuwek iki pancen tenan. Apa meneh wong bathokan duwe anak pinter ngaji beh. Awake dhewe iki sok bakal mati yo. Kabeh iki bakal mati. Enek perkara telu sing manusa gak iso menghindar ning donya iki siji kematian. Wis sok bakal mati, sugih mati, melarat mati, pejabat mati, rakyat mati, wong terhormat mati, wong terjahat mati, presiden mati, pengamen mati, pinter bal-balan mati, pinter ngondolan yo mati. Pak Harto dadi presiden 32 tahun, jenderal bintang 5.
Pak Harto ki diwedeni wong waktu lara ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok endane sing ngeruh mati Pak Harto. Pak Harto lo mati pemeneh kami tuwa. Wonge teko. Hati-hati wo. Nah. Aman eling-eling, perkara telu dawe Ba'dul Hukamak niku. Lha nggih salah satu la budaan tastakira fi dzihnik. Nek perkara telu sing manusa gak iso menghindar nomor siji kematian. Ngoten lho. Yo. Menteri wong paling sehat mati ya sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianing sing wong paling sehat iki. Arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu kesehatan sampai turu lagi ngimpi nyontek, mati ya. Malah winginan ning Blitar nek uang duwe apotek ki mati Pak Wo. Duwe apotek ki mati. Padahal obate nyanding mati. Wo. Dia tenan Pak Wo. Duwe apotek ki mati. Lah tenan wong paling rusa sak Indonesia mati ya rusa. Mbah Marijan mati apa meneh Mbah Tumijan. Mati tenan. Jadi manusia ki gak iso menghindar perkara telu siji kematian. Amen eling-eling. Mula rasa wedi barang mesti ya. Loro tambah loro ki mesti papat. Mosok nek wong muni loro tambah loro papat sampean wedi. Loro tambah loro mesti wedi ora nek wong muni ngono. Mboten to wong loro tambah loro mesti lho, rasa wedi papat, wedi aku, Pak. Lho pancen barang mesti ya. Urip ki mesti. Lah iya barang mesti ya. Mesti tenan diwedeni ya teko ora diwedeni ya teko. Ngoten lho. Nomor loro, wong urip sing gak iso menghindar siji kematian. Nomor loro sampeyan eling-eling masalah. Ngono lho, ning donya ki manusa ora iso menghindar kok masalah. Bahkan ulama dawuh donya ki panggenane masalah. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Mula lurah iki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya, bar dadi lurah ya. Nama nek ndelok Pak Jokowi lho arep dadi presiden masalah, bar dadi pas dadi presiden ya. Bar dadi presiden ya. Delok luwih gembirahe karo Roy Suryo kuwi. Pak Jokowi kan wis ora leren presiden ya. Delok nek karo Jokowi ijazah karo Roy Suryo jere ijazah palsu. Padahal sing ngetokne ijazah muni asli, ora jan ruwet. Lha sing ngetokne ijazah muni asli ya. Enek bocah ngaku alumni TPQ Madin Al Murtado. Akhirnya guru TPQ muni, "Heeh, kuwi muridku kok, tau ning Al Murtado. Sing ngetokne sertifikat ijazah ya aku kok." Ngono iki pangarep percaya ora Surya. Domongi sing duwe TPQ muni tau ning kene, sekolah ning kene kok. Mula sampeyan iki lek duwe ijazah asli apa ora takon Roy Surya. Mula saiki wong tak omongi lek legalisir aja ning sekolahane ngene Roy Surya kono lho aku. Wis donya ngono kuwi, masalah tok. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Sing wedok iki kenyi masalah. Sembarang jaluk tasuk oleh jilbab robani jaluk robina. Masuk ke lemari S1 pintu, jaluk 2 pintu, tukone 2 pintu, jaluk sing ndak enek pintune. Yuh, rabi 10 sasi, kuru. Lah kok setahun ini malah. Ditenan ra donya iki wis ngene iki. Mula aja golek ayem yu, ning donya aja golek ayem. Donya iki panggenan ayem ki ning swarga. Ngono lho. Ning swarga ora nek wong mati urip terus, ora nek wong susah ayem terus, ora nek wong lara waras terus, ora nek wong tuwek enom terus. Eling-eling nek donya iki panggenane masalah. Mula ning donya aja ora ibadah, mergo ora ibadah ki ya duwe masalah. Lah lek ora salat ayem, rasa salat.
Lek ora poso Ramadan aja ora sak poso. Wong ora poso lho masalah yo akeh, ora salat yo masalah akeh. Lah nek ning donya ora salat masalah, solek wis mati yo masalah neh. Terus kapan nemu ayem? Woi. Nyolat. Nyolat. Yo lek ora salat ayem ngono, donya ki panggenane masalah. Mula ibadah. Jadi karepe Allah donya ki digawe tempat masalah, karepe manusa ki ben sadar, ben gayuh tempat sing ora enek masalah, jenenge swarga. Lah nek ning donya masalah ra ibadah, sok ning akhirat masalah nek. Ngono lho, Bu. Donya panggenane Mas. Mula rasa iri karo tanggamu sing sugih, tanggamu sing sugih ya ndek masalah. Rumangsamu tanggamu sing ngono kae wayem, kae lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, sampean gak roh. Tanggamu sing tupakane pajero ki duduk wong ayem, kuwi wong kemeng. Mula nek tanggamu numpak pajero liwat ngarepmu iki lho wong kemeng liwat, kuwi lho wong kemeng liwat, kuwi padha kemenge, padha duwe masalahe. Enek wong wedok tukang iri karo tanggane sing sugih enek. Kono ki ya wong mumet yu. Iki sing dipajero langsung batin kok roh ae. Lho nggih. Bolak-balik diatur karo wong bathokan urip ning donya ki sawangsi. Kaya godhong suruh lho Pak Wo, siji halus siji kasar, nek digeget padha paite. Ngono lho, kami tok ora sah milik karo lurah, lurah ya ndek masalah. Tenan Pak Wo. Oh, gak sairi nggih. Donya iki kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, basa entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek krenggosan keringetan nguber bal tak dicekel digo mulih ning bathokan, gak oleh. Ngono kon ngoperne, mari dioperne diuber neh. Lah lek kok uber nyapa kok operne. Iki wong bal-balan marang tak omongi, wong 11 tulung nggawa bal dhewe-dhewe. Lah kok ndelok wong bal-balan ora kaya wong mumet. Kolor kok ngidul. Lah nyapa to bal sitok dikroyok wong 22 iki lho. Lah karan nggo bal dhewe-dhewe lah ya mending aku ya. Mula aku ora tau ndelok bal-balan. Mula rasa iri Bu nggih. Donya kaya godhong suruh siji halus siji kasar lek digeget padha paite. Godhong suruh lak mak ketoke ta. Tenan. Wis to, ketoke ayem, masalah tok. Mangki kiai rumangsamu, akeh masalahe. Wong iki mau lagi teko dilungguhne kene. Iki acara opo kok aku diseleh kono, ki disandingne tah cuwilik kuwi lho. Yo banser iki Jang. Lho wayahe dipinarakne kono tedul. Lha kok digoruwene. Aku ya kaget, aku acara pengajian sakmene gedene. Bakule sakmono kae lho kok aku diseleh kene. La ilaha illallah. Iki piye? Ya masalah ya ngene iki donya iki, Mas. Ya wis ngene iki. Ngaku ya mumet lebih. Lah aku kok disandingne cah cilik terus tak jawil cah cilik iki terusan. Ya Allah, terus enek ngene Yai teng mriku. Lah nyapa dilekene aku ya ngono. Lah apa bansere gak omong-omong sampun. Pancen njaluk kotak. Rono lho ngene. Entek kok kono ku ya panganan enek, ya ora kon madang. Juh aku ngono. Ki terus mbok ge apa kae muni kono kae mono. Ya wis ngene iki donya iki panggenane. Lho nggih, ngene iki yo mikir yo masalah yo oleh berkat apa ora. Nggih, engko cara oleh berkat iki supirku oleh apa ora. Lho nggih kadang panitia sing dikai berkat mek aku tok. Lho padahal sing rene aku sing ngeterne supir. Kadang-kadang supirku yo ora diwehi iki krungu ora panitia iki. Ya donya iki wis ngene iki, donya panggenane Mas. Mula ayo ibadah ben awake dhewe sok lek mati gak duwe Mas. Dene ning donya ndek masalah, mergo donya ki terbatas. Bene ning donya akeh masalah, tapi ngibadah toh masalah itu juga akan berakhir ketika kita meninggalkan dunia ini.
Mula ning donya masalah bene, sing penting akhirat gak duwe masalah. Mergo akhirat ki sak lawase. Lek ning kene duwe masalah bene wong terbatas lho. Wong Kanjeng Nabi dawuh manusa ki rata-rata umure swidak. Dadi cara duwe masalah ya swidak taun. Apa meneh iki sing umure 59 punjul 10 sasi, kurang 2 sasi yo. Bar bodo. Nomor 3 donya ki sing gak iso dihindari siji kematian, loro masalah. Sing nomor 3 sampeyan eling-eling, dipaido wong. Sampeyan ora usah golek ben ora dipaido, ora iso. Sampeyan apik kaya apa dipaido. Jeng Nabi kurang hebat piye, uripe dipaido wong. Gusti Allah lho maha sempurna dipaido kok. Dikai udan ya maido. Yo udan. Kok dikai panas panas. Rumah saku Gusti Allah ning bathokan ora tau pener to. Lho ngoten lho Pak Lurah, dadi sampean ki lek dipaido ya pancen donya, ora salah lara ati. Wong dipaido rakyate kok terus KTP dingel-ngel aja. Pancen donya ki dipaido panggenane. Luqman Al-Hakim niku numpak jaran. Napa? Nggawa jaran karo putrane nang pasar. Jarane dituntun ning dalan dipaido ki wong piye to? Wong loro nggawa jaran dituntun kok ora ditumpaki. Lho. Akhire Luqman Al-Hakim muni nang putrane, "Le, dipaido kae le." Jarine jarane ora ditumpaki kok mek dituntun, terus gawe apa nggawa jaran. Terus pripun ya? Aku tak numpak ya. Akhirnya Luqman Al-Hakim numpak. 1 kilo dipaidon neh. Wih bapak pekok wih. Lah kok malah anake gak dijak numpak malah bapake sing numpak. Muni le dipaido. Jadi bapak pekok. Mergo sampeyan ning ngisor, bapak ning dhuwur. Bapak tak mudhun ya le. Sampeyan numpak. Akhirnya Luqman Al-Hakim mudhun. Putrane sing numpak jaran, 1 kilo dipaidon neh. Anak kok kurang ajar. Bapake kon nuntun jaran anake sing numpak. Yo alah le, dilokne neh lho le. Lah pripun Pak? Ayo ditumpaki wong loro ae. Akhire ditumpaki wong loro, entuk 1 kilo dilokne neh piyuh wong ra ndek mesakne. Jaran cilik tumpaki wong loro. Akhire mudhun dituntun dilokne neh wong kok pekok. Jaran kok mek dituntun tok ra ditumpaki. Ya ngono ki lho yu ning donya iki. Wis sadar donya iki panggenane dipai. Awakmu ki mantu mbleh sapi 5 panggah dipaido. Sama nek rewang nek mantu aja lara ati lek dipaido, pancen donya ki panggenane dipa. Aku mulih ngaji kok ya dipaido ya. Iya yuk kenyih ngono. Wis, lha awake dhewe iki bakal menghadapi jenenge kematian. Lah ketika kita akan mati niku dawe ulama iblis setan iki lek nggodha tenanan Pak Bu. Kuwi perjuangan tenanan. Mergo wong iki diarani apik apa ora iki dawe Kanjeng Nabi ning akhir. Wong balapan iki diarani menang ning awal apa ning akhir? Ning akhir. Mula sing diarani apik iki ning akhir. Mula enek husnul khotimah, enek suul khotimah. Loh, setan iblis lek mengerahkan pasukannya tenanan. Lek iso wong ki mati dalam keadaan gak nggo iman. Lah di saat niki lho Bu, Pak, awake dhewe perlu didampingi anak sing solih-solihah. Ngoten lho. Ketika enek wong arep ninggal, duwe anak 3, siji pinter nyanyi, siji pinter ngaji, siji pinter puisi, sing diceluk sing pinter. Lho apa nyanyi gak oleh-oleh, apa puisi gak oleh-oleh. Tapi ya kudu pinter ngaji. Golek anake mek pinter nyanyi ra iso ngaji, wong tuane arep ninggal, ya ora iso nuntun no, ora iso macakne Yasin no. Nduk rene ayo ditunggani ibuke. Delok ndak ibumu ambekane Senin Kamis lho, Selasa karo Rebo wis ora ambekan iki. Nduk ayo diwacane Yasin, mboten sakit. Lho gak tau ning TPQ Al-Murtadho mboten, ning Madin mboten. Lah piala sakmono kae niku juara nyanyi. Lah kok mbok arep mati ora diwacane Yasin malah dinyanyekne to. Lah kok kupinge disanding pokoke joget, tun mbokmu. Ibuke langsung Duh tenang.
Apa sing pinter puisi, Nduk, ayo ditunggoni. Diwacani Yasin apa aradu mboten sakit. Gak tau nang TPQ mboten sekolahmu. SD, SMP, SMA terus kuliah. Belas gak iso ngaji mboten. Lha kaya pialane ya, iku juara puisi. Ibu arep mati lah kok malah disanding diwacani puisi. Di saat nyawa di kerongkongan. Kasihan deh lu. Sing diceluk sing pinter ngaji, nduk tamat Quran nggih, apal juz amma nggih, apal surat Yasin nggih, alumni di Al-Murtado. Anak yang pertama membisikkan di telinga kanan, Bunda, zikir Bunda. Anak yang kedua, Bunda, Allah, astagfirullah. Anak yang ketiga, ambil air wudhu, buka Quran, cari surat Yasin. Dawe tafsir Yasin, dindene wong arep sedo diwacani surat Yasin, maka satu huruf akan menurunkan 10 malaikat. Terus jenengan iki nek wong nazak arep sedo kok diwacani surat Yasin, sak huruf saka surat Yasin itu akan menurunkan 10 malaikat. Padahal nek mboten klentu, hurufe surat Yasin niku 3000 swidak 8. Lah kuwi kok lek nurune 10 malaikat per huruf, maka akan turun 30.680 malaikat yastaghfiruna lahu yang akan memintakan ampun kepada orang yang akan meninggal. Bahkan wonten kitab tafsir Yasin didhawuhi malaikat sing 30.680 itu menyaksikan ketika dimandikan ikut menghantar teng makbarah. Niku lho mulyane surat Yasin. Karena anake alumni Al-Murtado dengan gagahnya A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Pling. Nyawane ibuke ucul kaya rambut dijabut saka adonan roti. Barokah lepasnya diiringi dengan zikir, dengan bacaan surat Yasin. Akhirnya ibu sedo dalam keadaan husnal kha. Iki lho Bu sing penting nguripe awake dhewe iki metu teko donya iki diarani untuk predikat husnal khotimah. Lah inilah tujuan utama kula karo panjenengan duwe anak iki termasuk teng mriki. Yo wong tuane arep mati anake ora tau nang TPQ weh mek mlebu metu. Takoni tanggane, "Mbok anu bro, mbokmu piye?" "Mbah sawimen." Ngene iki arep poso ya ning kuburan. Nek nang iya. Akhire mek nggo arit karo sapu, kok kuburan dibesiki bar disaponi. Boro-boro macane kulhu falak binas blas, boro-boro nahlil blas. Mari nyapu lho kok pamit nang mboke, "Mbok aku mulih." Mboke nang kuburan juwurit, "Piye to ki?" Oh, putrane ngaji nggih. Tenan jenengan ra pinter ngaji ya wis ndak apa-apa. Wis anak hebat itu lahir dari orang tua yang hebat. Orang tua yang hebat itu mampu melahirkan anak-anak hebat. Sampeyan iki dijak ngaji nah ya wis angel dilebokne kelas wis angel. Uteke kakean centelan. Ning kene enek BRI, kredit sepeda motor, jilbab ra lunas-lunas. Belajar ini ati sholat subuh rakaat ini panggah ngengkel roke ngatini. Wis sampean ngaji ning muslimat fatayat wis niku mawon. Anak-anake taruh di lembaga pendidikan nggih. Jadi anak iki lek apik wong tuane akan menggapai derajat husnul khotimah. Kuwi ning donya, Pak. Solek wis ning alam barzah. Ketika anak-anak panjenengan sholih dawe hadis niku Anjing Nabi Dawud tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Apa sing dilakoni anak nang donya kuwi ditampilne ngene wong tuane ning alam barzah. Terus jenengan sakniki niki teng pengajian, ibu jenengan, bapak jenengan sing pun sedo semerep. Jenengan iki lek jamaah, jenengan iki lek deres Quran, wong tuwa ning alam kubur ki semerep. Akhirnya dawuh niku terus wa in ra'au hasanan farihu. Ketika orang-orang yang di alam barzah iki roh anak ning donya nglakoni kebagusan, deres Quran, sedekah, jamaah, farihu. Wong tuane ning alam barzah seneng. Seneng.
Jadi hari ini orang tua jenengan iki sing pun sedo seneng semerep jenengan. Mergo nyapa jenengan nglakoni ibadah agung ya kuwi ngaji. Ngaji niku ibadah agung, Bu. Talabul ilmi sa'atan khairum min qiyami lailatin. Ngrungokne pengajian, ngaji sak jam kuwi luwih apik tinimbang salat sewengi. Sapa sing tau salat sewengi ngajeng tak tau kok ne vario. Sing ngomong urung tau. Nggih. Dadi wong tua jenengan seneng. Fa in ra'au su'an ketika anak kula karo panjenengan ning alam donya nglakoni keburukan sementara kita sudah di alam barzah. Allahumma raji'anhu. Orang tuanya sedih di alam barzah. Dan berdoa, ya Allah kembalikan anak-anakku menuju jalan yang benar. Iki lho fadilah anak ini alam barzah. Mula besok akeh wong batokan ning alam kubur iki kaget. Gak rumangsa duwe kebaikan kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Enek wong batokan sedo takoni malaikat mungkar nakir. Bareng ngono cukup ditakoni terus enek malaikat mara yu dalem omahmu ndi batokan. Batokan ndi ngantru. Yo melu aku yu teng pundi mlaku-mlaku. Ning alam kubur dijak mlaku-mlaku terus tumpukan. Takon yang niku. Malaikat kok enek tumpukan kuwatah gek suwai kaya emas niku napa? Ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadani sinten kesok mboten kathah tekmu. Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran kok ganjaran kula sak mboten kathah. Yo. Kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae, mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lah kok ganjaran kula sak mboten kathah. Anakmu sing kok tinggal nang batokan, pendak bar salat gak tau leren lek deres Quran. Nabi dawuh amalul walid. Kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati ning alam kubur. Karo kaya anakmu sregep deres Quran, mula ganjarane Quran maca Quran PN mergo Nabi dawuh maca Qurane anak kuwi dadi maca Qurane wong tuwek sing wis mati. Mlaku malih ro tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah, gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho cedhil-cedhil tiyang batokan. Aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampani lek kon becek ra tau nyang ta. Tetapi ganjaran sedekah kula kok sak mboten kathah bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang batokan beneh. Anakmu ki begitu awakmu ninggal dislameti 7 dina 40 nyatus pedak pisan pedak pindho nyewu. Anakmu ki lek pembangunan TPK masjid Madrasah nyumbang. Anakmu ki lek budal Jumatan mlebokne dhuwit nang kotak amal sedekah anakmu dadi sedekahmu. Mula ganjaran sedekah PN ya Allah. Melaku malih ruh tumpukan niku napa malaikat ganjarane napa kaji gadane sinten tekmu lho. Lah kula nek dereng kaji malaikat iya aku ngerti kowe biyen arep daftar gak sida to dhuwitmu kok tukokne Avanza. Lho tapi kula kan ganjarane kaji bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang batokan beneh salihah mek kok tinggali lemah cengkal 100 lha kok kowe mati karo anakmu diamanahne kaji. Baru kaya anakmu ngamanane kaji, mula ganjarane kaji PN. Lajeng enten cahaya mencorong. Lari niku tiang niku takon malaikat kok enten cahaya napa niku kuwi ganjaran yu. Ganjarane napa malaikat? Salat tahajud. Gadane sinten malaikat tekmu lho. Lah kula lho dadi wong batokan mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat jawab aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyami aku yo iya. Lho tapi kula kan diganjarane salat tahajud anakmu sing kok dile pondok kan lho. Pendak bar salat pendak bengi gak tau leren nek tahajudan. Tahajudane anakmu dadi tahajudan mula ganjarane salat tahajud PN. Nek kok tiyang niku denger terus matur lho malaikat kok sakmoten kathah kabeh ganjaran. Lah terus dosa kula teng pundi? Malaikat jawab dosamu entek jik. Lho kok saged bolak-balik anakmu. Anakmu sing kok tinggal nang batokan pendak bar salat nangis nang Allah, matur nang Allah, jaluk nang Allah, donga nang Allah. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani. Ya Allah, panjenengan ngapura dosa kula, ngapura ya Allah dosa bapak ibu kula. Sayangi bapak ibu kula ya Allah. Ya Rabb, kados piyambake sayang dateng kula di saat kula tasih alit.
Lah kok rengekane anakmu, penjaluke anakmu, tangisane anakmu, dongane anakmu dikabulne karo Allah. Anakmu ndak pernah berhenti terus dan terus memintakan ampun kangge awakmu, mula dikabuli karo Allah. Mula dosa montek jik. Mula aku didhawuhi karo Allah kon ngejak mlaku-mlaku awakmu kon pinarak nang kae. Napa nika malaikat? Ya kae jenenge raudhatun min riyadil jinan, ya kae jenenge taman dari beberapa taman surga. Pinarak nang kono tenono sampai besok dina kiamat. Masyaallah. Pemeneh sampeyan yun duwe anak apal Quran peh. Enten dawuh wong tuwek iki lek duwe anak kok anake apal Quran, sok nang alam akhirat. Bapak ibuke dikai baju kebesaran kok swarga, Pak. Kuluk kok swarga, jilbab kok swarga. Bapak ibuke kaget lho, malaikat kok koyok ngeten ageman kula. Kok koyok ngeten? Napa ngamal kula malaikat? Anakmu sing ning bathokan apal Quran. Mula sampai Kanjeng Nabi dawuh wong il apal Quran oleh derajat kenabian, katheke ora entuk wahyu. Berbahagialah panjenengan lek duwe anak-anak apal Quran. Ternyata anak-anak esok memberikan syafaat besok nang dina kiamat. Mula anake ditawani kon ngapalne Quran. Nduk, gak pengen ngapalne Quran to. Ibu karo bapak pengen dadi anak apal Quran. Bae barang iki sing nawani putune. Nduk, anak putuku, nggih ku Mbah. Kae lho Mbah duwe lemah sak hektar kae lho. Elek panen tak wehne awakmu pokok awakmu gelem ngapalne Quran. Tak ragati Nduk. Mbah esuk nang akhirat tak nunut awakmu ae. Ngono lho yu ditawani anake. Lek gelem ya alhamdulillah, ora gelem sampeyan wis menunjukkan kecintaan dhateng Quran. Anakku ki lanang kabeh tak tawani sing barep le bapakmu pengen di anak apal Quran. Sampeyan gak kepengin to ngapalne Quran. Alhamdulillah anak kula jawab mboten. Terus yang kedua tak tawani lho kok jawabane padha mboten. Akhire kula jurit sak bantene piye to ki? Lho kaya ngene iki. Soalnya wis kiamat. Kiamat niku perjalanan panjang, Pak. Tidak ada panjang alane akhirat tenan, tidak ada lelah alane akhirat. Soalnya akhirat itu desak-desakan, Pak. Dan ternyata dari Kanjeng Nabi inna tifla yajurru bi abawayhi ilal jannah. Anak isu nang dina kiamat iso mbatek wong tuane nuju swargane Allah, Pak. Jadi anak-anak panjenengan ki iso lek mlebu swarga mboten purun dhewe. Mula wonten kitab tafsir Ibnu Katsir critakne anak ki lek mlebu swarga lingak-lingu, padahal roh swarga ki lho cek lingak-lingu. Padahal swarga ki endah ndak bisa dibayangkan. Tapi begitu masuk lingak-lingu ditegur nyapa lingak-lingu, Bapak Ibu teng pundi? Ya Allah. Jadi anak ki lek mlebu swarga sing ditakokne dhisik dudu apa-apane. Ora takon niku napa malaikat niku napa ora, Bapak Ibu teng pundi. Mulai Imam Ghazali cerita besok enek lari digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga mandek jegrek kabeh. Malaikat terus dawuhnya apa padha mandeki. Ayo, udkhulul jannah, mlebu swarga. Mboten. Mlebu swarga mboten. Lah nyapa? Saya tidak akan masuk surga malaikat kecuali dengan Bapak Ibu kula. Malaikat langsung jawab, ora iso, kowe ngejak bapak ibumu ora iso. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solehah. Kowe dadi anak jujur, bapakmu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti bekemi wae. Ora iso. Akhire si bocah niku matur, nggih malaikat. Betul panjenengan kabeh, panjenengan leres lek bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Lah iya. Lah terus piye karepmu? Malaikat jenengan iki ora ngerti to. Lek kula iso dadi anak solih-solihah niku sing kangelan bapak ibu kula. Kula di sekolahane SD, SMP, SMA, kuliah teng pesantren malaikat niku sing ngragati duduk kula bapak ibu kula. Kula di sekolah nang TPQ Madin pesantren, MI Sanawiyah Aliyah pesantren. Niku sing ngragati bapak ibu kula. Bapak ibu kula lek nyambut gawe ya Allah, budal peteng mulih peteng. Tengah wengi budal, udan budal, bledek budal. Golekne biaya kula. Kula kan mlebu swarga dhewe mboten. Saya tidak mau dikatakan anak tidak berterima kasih kepada kedua orang tua. Bapak niku lek nyambut gawe kalih ibu malaikat.
sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Malaikat terus muni, lek mlaku piye? Lho sampean iki tenan lho Bu, urip ki mentek ge ngurusi anak kok. Arep turu mikir anak, tangi turu mikir turu ngimpekne. Sampean sampe ning kene tekluk-tekluki rumangsamu sapa sing kok belani? Sampai aku teko ki awake jejeg bisa suwi-suwi kok terus miring. Ngapa ora wani mulih samar dipaido anak. Ngono lho. Tenan. Sampeyan lungguh kaya ngono ki ya ora penak lho nek sing kae lungguh kaya tak delok slonjor, tekuk. Ae lho. Didukne mari dunggahne neh. Lha lho. Wis kok belani sapa anak. Lha tenan. Apa to Mbak, Bu sampean di anak dijaluk anak ra kok wehne. Jaluk pedah kok tukokne, jaluk motor kok tukokne, jaluk HP kok tukokne. Lek sing jaluk sawah kok wehne, jaluk omah kok gawekne kok. Jaluk klambi tukokne, gelang kalung tukokne kok. Lho lek perlu kok sing jaluk anak, nyawa lho kok wehne, Pak. Lho, tangga kula ki anake wedok mati, bapake nangis kok. Seminggu mboten meneng, Pak. Kelangan anak wedok. Entuk 2 dina kula lagi sakit layat. Ya Allah Pak Lukman anak kula wedok ninggal. Estu Pak Lukman. Cara nyawa kena dijolne tak ijolne. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Kula lagi sadar. Tibane manusa ki lek urusan anak nyawa ki lho diwehne. Sampeyan duwe anak kok lara gak mari-mari yo. Wani kok ngijolne penyakit lho sampeyan wani. Gusti, penyakit anak kula kok mboten mari-mari to Gusti. Sing saged marasne jenengan Gusti. Gusti, menawi paget dipindah Gusti, mbok pindah mawon to penyakit anak kula niku teng kula. Mpun anak kula sing lara ben kula sing lara. Ki lho wong tuwek iki lek belani anak, nyawa diwehne, penyakit dijolne. Sampai sendok itu kok jenenge anakmu yo. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti. Lah tenan, wis to. Semua orang ngalami, pokok anggere di anak ngalami urip kaya ngene iki. Nggih napa nggih? Mula rungokno, lek anak wani karo wong tuwek, aja arep-arep urip enak donya akhirat. Mula wong sing paling mulya fi hadzal zaman niku wong tuane dhewe-dhewe. Silahkan jenengan ziarah Wali Songo bolak-balik aja lali to ziarah kene wong tuane sing pun sedo. Silahkan sampean diluk-diluk ketemu Pak Prabowo tapi aja lali ketemu karo wong tuane dhewe. Kanjeng Nabi ki sampai dawuh saking sampean hebate dadi wong tuwek. Ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridone Allah dideleh nang ridone wong tuwa. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Wis to. Sapa lila lek wong tuwa gak lila, Allah melu gak lila kok. Sampeyan dadi wong pinter Mas, gelarmu tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Awake dhewe dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk kok wong tua gak lila, Allah melu gak lila. Mending gak duwe gelar Mas, mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lila, Allah melu lila. Lho wis pol-polan ta uripe. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi ya. Sampeyan dadi wong ahli sedekah donya entek ge bangun TPQ, madrasah diniyah, bangun masjid musala, santunan yatim piatu, janda miskin. Ahli sedekah tapi wong tuwek gak lila, Allah melu gak lila. Mending nukokne cenil entek 2.500, bapak ibu lila, Allah melu. Nggih sampean dadi lurah, dadi camat, bupati, gubernur, wali kota. Tak perlu ganteni presiden Pak Prabowo, lek wong tuwek gak lila, Allah melu gak lila. Ngapunten Pak, mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lila, Allah melu. Salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28, ahli ibadah. Lek wong tua gak lila, Allah melu mboten lila. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lila, Allah melu. Nah,
Lho apa enten buktine Pak Lukman lho Kanjeng Nabi ki ndek murid Pak, duwe sahabat jenenge Alqamah. Uripe entek ge ibadah karo Kanjeng Nabi, hartanya habis untuk berjuang bersama Kanjeng Nabi. Arep sedo ngonekne kalimah la ilaha illallah kangelan Pak. Lagi iso ngonekne begitu ibuke ngapura kesalahane Alqamah. Ki sing di wong tuwek, berbuat baik. Siji aja gelakne. Sampe nek dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Tapi lek wateke kaku, golek kontrakan. Kowe golek kumpul wong tuwek amen nukari. Wong tuwek atine lara, Allah melu lara urip gak barokah. Ngono lho. Golek kontrakan. Golek kangen moro kuwi malah rukun. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane mamer nih anake sing adoh. Anak ning Tulungagung lek moro saulan pisan. Alah, mek nggawa cilok meneh wong sak batokan ceritani. Anakku sing ning Tulungagung pendak rene. Lah sing nyanding lembandiran kok soto rawon bakso belas ora tau diceritakne. Ya pancen kumpul wong tuwek kudu sabar. Iya apa ora? Gek ngono kuwi sing Tulungagung lho marane saulan pisan mek nggawa cilok mulih yo ngerontoki kambil. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek. Kuwi enek anake batin, lha niki to tiange. Lho tenan, nomor loro aja pelit karo wong tuwek. Aja hitung-hitung. Sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan nek karo wong tuwek los, Allah los sing rawuh riki, lek pengen rezekine lancar, aja pelit karo wong tuwek. Ngono lho. Sesuk mboke diparani yo. Mbok nyapa? Mulai sesuk mbok listrik sing bayari aku. Mbok nyapa? Jenengan sesuk melu warisan, aja sitok melu 5, aku sing bayari lek betok pek. Ngono lho. Iki sok ben arep poso, mboke diparani, "Mbok rasa mikir buka sahur, apa jari aku?" Mbok iki kursi sakmene kae rasa mikir jajan, bareng aku nyukupi ageman bodo sampean 3 setel, Pak, 3 setel. Nyon iki, Mbok, kangge persiapan bodo 20 juta. Wer. Aku erung tahu kok. Lha tenan. Lah ora ya awake dhewe iki karo wong tuwa hitung-hitung paulit tok. Malah enek lho wis omah dhewe nyanding wong tuweke. Malah ra tau masak mangan pangga jaluk mboke. Ngono kuwi ya, bar ngono mulih Gus sak piring jangan sak mangkok dikekne sing lanang. Wah, tak jamin kiri kuwi. Wong enek to sing model ngono kuwi. Wonge teko to. Wonge rada kuru to. Wong pelit-pelit ini gampang kuru awake. Lha tenan ndak piye wong pelit kan dredekan. Enek tanggane mara ndredeg. Nek nggih kolak kacang ijo sing dipangan mek santene tok. Kacang ijone digengko neh. Kei santen neh. Sampai 10 dina mek ngejoki santen neh. Mula ora iso lemu wong cetil iki. Lho mula sampean iki dikai penghargaan istimewa. Maka ketika anak panjenengan masuk surga, kaya-kaya lho, ora mungkin nek ora melu. Wong sampean uripe mek ngurusi anak. Dangke. Akhire tenan kula kan mlebu swarga dhewe malaikat mboten. Kula kudu ngejak wong sing kangelan ngopeni kula. Akhire malaikat mboten saged jawab, akhire matur dhateng Allah, Gusti, nganten rombongan lari-lari saking bathokan ngantur Tulungagung nyapa? Dilebokne swarga mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih bapak ibuke. Lah apa alasane? Bapak ibuke yang memperjuangkan mereka. Bapak ibuke sing belani, bapak ibuke sing ragati, bapak ibuke sing kangelan. Beliau menjadi anak-anak salih salihah, itu buah keringat kedua orang tuane. Allah dawuh betul. Bocah-bocah iki lek wong tuane rambilani ora ngono kuwi ya. Terus pripun Gus wis omong ngono mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhire malaikat mandap, bocah-bocah iki langsung muni, "Pripun malaikat?" Malaikat muni, "Beres. Wis awakmu kon ngejak wong tuamu beres." "Oh, oke." Terus akhirnya, "Rene, enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro?"
Lho sok enek HP, ora enek HP lek goleki piye? Wong sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Batokan. Ora ning HP yo bingung ngono lho. Dadi sok ning akhirat iso petuk karo tanggane dulure kancane. Pokok padha-padha duwe. Ngono lho. Akhire niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Akhire karo malaikat di WhatsApp. Kang To, dinteni anakmu lawangi swarga iki. Kang To langsung bales, "Oke." Akhirnya ibu di WhatsApp, "Yutun, dinteni anakmu lho lawangi swarga." Yutun bales, "Yes, tarik semongko." Akhirnya bapake karo ibuke terus ning WA-ne, "Malaikat nuwun sewu tulung di Sherlock." Dek, sampe so enek ora Sherlock piye lek goleki. Akhirnya karo malaikat di Sherlock, akhirnya ibuke buka Sherlock nganan ngiri, akhirnya petuk anake. Akhirnya karo anake dicekel tangan tengene anak, nyekel tangan tengene ramani, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru bi abawilal jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan soleh so. Masya Allah, kayak ngene iki lho anak. Oh, dulu kok enek lho wong muni ra penting ngaji. Yo. Ngono ae gremes titik yang ngaji ranyang. Basa les amen nyang. Oh, les tenan besok. Hei. Ning kene ora ya ngono kuwi. Hah, ning nggenku kuwi lek wis gremes ranyang, ya ketularan kene iki. Ning kono ngono kuwi gudange kok cah ngono kuwi. Ning kene kabare pabrike. Tenan. Seneng nggih Bu, di anak salih-salihah nek ndelok crita niki nggih. Masya Allah, ki anak-anak panjenengan lho biyen diterima ning TPQ iki lho, TPQ Al Murtado biyen ora yo iso ngaji to. Terus saiki pinter ngaji wis khatam Quran diwisuda, juz amma apal, Yasin apal, tata carane salat ngerti, tata carane wudu ngerti. Anak sampeyan lho saiki dadi pinter ngaji iki tak takon aku sing kangelan mulang wong tuane apa gurune? Iyalah, sampean blas gak mulang? Anak sampean iki lek pinter ngaji sing ditakokne iki anake sapa? Apa iki gurune sapa? Iyalah. Sampean gak kangelan mulang blas yu. Sing kangelan guru-guru kene. Dek ngono kuwi tau wong pisane nukokne kongguan guru-guru kene. Blas, beh. Wafer. Ya Allah, rumah kelapa. Roti sisir. Beh, nemen jalane. Roti sisir gak tahu? Masya Allah, guru ini ndi? Ya Allah, aku tak takon SPP ini piro ning kene. Pinten Mas SPP ini? Pak Ustaz, pinten? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun gratis. Lha wis krungu apa ora to lek saiki ning nguyuh ning terminal 2.000 ngerti apa ora? Nguyuh 2.000. Lho kok ning kene ngaji? Aku pengenane nguyuh iki 2.000 tak kei 5.000 gak ndek susuk kon nguyuh neh. Akhire nguyuh neh ra metu lho pengen tak uyuh. Lah piye wong susuke ra enek kok. Gratis. La ilaha illallah. Saiki titip peda pancal ning pasar 2.000. Nggih napa nggih? Kuwi lek sedina 2.000 sak wulan 20.000 kuwi titip peda. Terus aku tak takon peda pancal sampean titip ning penitipan iki sampean juga iso ngaji apa ora? Lho pedahmu ora iso ngaji lho bayar 2.000 ikhlas. Lah kok anak kok gratis layak nang ustate kauru koyo ngene. La ilaha illallah. Walah. Ya Allah, gratis Ustaz. Layak no ki bobote enek 35 iki. Ya. Aja gratis. Piye lek 50 sak ulan? Sapa muni pindah iki? Mulang anak ki abot Bu, Pak. Kula sering cerita anak kula sing pertama niku mbiyen ning TPQ tukaran elek ngaji. Tukaran nangis, cengeng. Terus nangis go mulih. Lah akhirnya bapaknya kan yo gegeten kowe iki lho pendak ngaji kok mulih nangis. Berarti ngedua bae karo guru-guru TPQ. Wis mulai saiki rasa ngaji ning TPQ ngaji ning omahe. Tak ulang dhewe, Pak. Pendak bar salat subuh. Kuat pirang tahun. Alhamdulillah kuat seminggu, Pak.
Ya Allah, tibane mulang anak ya abot. Kayak guru-guru TPQ Al-Murtado ki uripe ora tau tenang, becek ke susu, nang pasar ke susu, numpak motor gak tau iri. Neng pasar lho tuku janganan susuke diwehne iki lho. Mengke mawon, ajeng napa to Mbak mulang TPQ. Kayak ngene belani anakmu. Ya Allah, becek iki lho, ngelungane amplop tok kon madiang moh. Mbak mamriyen mboten, sakno kok mulang TPQ. Numpak motor gak tahu peris neleng loro pitu setengah terus. Nyapa belani anak sampean? Lho sing dibelani kok yo mek gratis. Piye lek saulan suwidak? Rokok gudang garam saiki 17, Pak. Lek sampean sedina sak pak kuwi saulan tek 700.000 ki rokoke. Sok ning akhirat nunut rokoke apa nunut anake? Aku ngene iki lek gratis gak mentolo karo sampean. Sok nang akhirat anak sampean mlebu swarga, sampean bengok, "Le, ning ndi teng swarga, Bu? Ibu melu anakmu noleh melu gratis sampean." Hebatine iki, terus. Lho, kula iki duwe kanca sak kamar teng Pondok Jampes piye? Kalau penginane sing wedok sedo kula takziah. Lho kok muridé iki enek 300. Tak takoni, cah sakmene iki terus bulanane piro? Gratis Kang Lukman. La ilaha illallah. Ning kutha gedhe kok iki gratis. Kowe lek gratis iki gak mesakne wong tuwane, gak mesakne wali murid. Lho kok dhek muni ngene, justru tak gratis iki aku mesakne, kuwalik logika berpikirmu. Lek kok gratis nih, ojo arep-arep wali murid sok nang swarga anake dijak. Lek anake mlebu swarga ora dijak. Lah nyapa? Lah ibuke karo bapake ra ndek kangelan kok. Ojo kok gratisi tenan, enekno ikatan. Enekno saksi lek wong tuane iki duwe kangelan nyekolahne anake nang TPQ. Lha kok gumun to wong iki kok seneng karo pendidikan gratis. Lah sampean ra ndek kangelan kok. Piye lek saulan 70. Engko sing muni nggih anake ra ning kene. Kowe bar digiyedroh kancamu kowe lho. Cangkemmu ganggeh ae iki. Iki sing tak jak pitung sing kudungan iki lho. Iki sing mergo sing walot iki lek sing kene iki sing kuplukan iki penakan. Tapi lek ra pitung karo komah, komah dijotos iki. Kowe iki lho ya kok main ganggeh kuwi roh ora lek beras saiki larang. Lek sing kene oke. Lho, tenan Bu. Anak kula ki nate mondok tak ceritani. SPP-ne diniyah niku 3, 150, 200, 350. Saulan. Anak kula ki lha kok ditawani apa karo ustate iki, tulung brosure iki SPP-ne rena 3. Sing 150, 200, 150. Lek bapakmu sugih gawe ustate. Milio 150. Lek bapakmu sedeng milio 100, lek bapakmu mampu 50. Lek bapakmu ra mampu blas, omongo tak aturne Pak Yai digratisi ning kene. Oh anak kula ki ra pamit bapake lho kok sing dibunderi sing 150 to. Wis saulan Ustaz. Akhire tenan kula ngindangi nyambangi bah niki SPP-ne. Lah, lha iki enek rena 3 kok sampean milih sing akeh 150. Kok gak milih sing 50 apa 100? Anu Mbah Yai dawuh, "Le, Kang santri-santriku, wong tuamu ki lek ora iman karo ragatmu, Allah gendan ora iman karo bapak ibumu." Semakin bapak ibumu belani agamane Allah, belani ilmune Allah, Allah lek belani bapak ibumu tenanan. Bah, kula niki kepengin abah niku tambah sugih. Lah kok milih sing 150 ya Allah kok pamer Ustaz. Kula niki ben taun ganti mobil. Mergo nyapa 150 tak pilih. Lah wong kene panggah numpak bit kreditan. Nek gratis kok. Piye lek 75? Loh, anakku lagi 1 hari iki deres Quran, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin.
Tak terasa air mata ki menetes. Ya Allah, lek kowe wis iso ngaji. Bojo kula tak omong Dik, delon anakmu saiki pinter ngaji lho. Gek kowe karo aku sak huruf ndak mulang, gek anakmu lek iso ngaji, sing oleh ganjaran dhisik dhewe aku karo sampean. Tak takoni, TPQ niku 15 tahun yang lalu. Apa 10 tahun yang lalu? Aku tak takon piro bulanane. 10 tahun yang lalu, 15.000. Wis, mulai saiki bayaran ning awal. Tiap awal tahun lunas ono, lek mek 15.000 lunas ono, utawa temen-temen 10 bulan bayaran di depan. Lho kok ngoten ya Allah, awake dhewe gak kangelan mulang. Anake awake dhewe saiki pinter ngaji. Bu. Sampeyan iki lek ning kene iki ngurusi pendidikane anak gratis sak sire dhewe. Pah, kula kuwatir guru-guru ya lek mulang sak sire dhewe. Nah, ya sepakat nggih sak wulan 80. Sering kula critakne teng Jawa Tengah itu ada kota kecil namanya Rembang. Kota Rembang itu kota yang terkenal seantero dunia bahkan seantero Indonesia. Karena ning Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Kiai Haji Muhammad Bisri Mustafa. Sing kagungan kitab namanya Tafsir Ibris. Sing dibaca oleh kalangan-kalangan ulama di pesantren. Sopo to Pak Muhammad Mbah Yai Muhammad Bisri tibakne putrane Pak Mustafa, Pak. Sopo to Pak Mustafa kok duwe anak kaya ngono pintere sehingga terkenal sedunia. Pak Mustafa ki tukang dokar. Tukang dokar yang punya cita-cita mulia pengen duwe anak pinter, alim, salih salihah. Akhirnya anaknya diterima nang pondok. Yai niki anak kula namine Muhammad Bisri. Kula titipne panjenengan jenengan kula mentah ben dados lare ka alim, salih. Oh nggih Pak Mustafa, jenengan dongakne mugi-mugi napa sing dadi karep panjenengan dikabuli Allah. Amin Yai. Ngeten Yai, kula janji. Selama anak kula mondok teng jenengan, hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel maem sak keluarga, damel ragate lari-lari. Sing sepalih kula sukane jenengan Yai, minangka matur nuwun kula panjenengan purun mulang anak kula. Pendak dina Jumat Pak Mustafa niku ngendangi putrane plus ngeterni setoran hasil dokar. Yai, kula dokar seminggu angsal 600, sing 300 kula sukane bojo kula. Yai, jenengan tampi. Niki sing 300 kagem panjenengan minangka jenengan purung mucal kula. Mek gara-gara nek wong biasa ora iman karo ragate anak, lah kok akhir lahir anak yang salih, alim alamah niku barokah wong tuwek loman karo gurune anake. Enek ning bathokan panen gabah 2 ton sing 1 ton dikene guru-guru kene. Menyuk. Bu, sepakat nggih sak wulan 100. Ya do sariawan to dijak omongni dhuwit. Kula tak cerita Bu, mboten usah tersinggung nggih. Niki ngaji nggih. Ning Jakarta kuwi ana rumah penitipan hewan. Jadi wong Jakarta kuwi lek mudik lebaran, wong Tulungagung, Blitar, Kediri, Trenggalek, Nganjuk, Malang, kuwi sing ndek kewan gak diko mulih, Pak. Dadi ning Jakarta ki ana wong duwe usaha penitipan hewan. Dadi wong Jakarta sing lebaran sing dipitik, manuk, kucing, kura, ula, kirik, kuwi ra diko mulih. Kirike dititip ning rumah penitipan hewan. Titip hewan, titip kirek piro, sedina sewengi 70.000, saulan 2.100.000, kuwi titip kirek. Kuwi titip. Lah ning kene titip anak saulan, tibane cek larang. Iki ya nek sing batin cangkem ngono. Wong wingi nali gratis kae mulai mulih kae, wis mulai gak kae. Wes kayak mesti wangel jak pitung kae. Ora batin bilak diterusne amoh. Kae wis ngono kuwi jak wis. Yo. Oi. Titip kirek.
Ngelek bojomu takon, Pak Lukman mau lek ngaji judulnya apa, Bu? Iya lek saulan 100. Dia tenan, Bu. Dingklo Tapi batine cocok. Ojo tenan ojo tak peseni ojo. Bu. Saiki sing penak ngene. Krana anak jenengan iki kene dititipne diwulang ning TPQ. Sing penak manut karo guru-guru TPQ. Kok mangke guru-guru TPQ ngenekne rapat diputusne wali murid mulai tahun depan tiap bulan enten SPP-ne gedene 20 sampai 20 jenengan tampi Pak Bu nggih. Mas 20. Lumayan. Sok tahun ngarep lek pengen mundak neh aku undang neh ya. Tenang. Ojo tenang. Awake dhewe iki asbabi biqadri ta'ab. Ganjaran iki gawa kangelan. Saman ganjaran iki gedhe nyekolahne anak lek saman kangelan bayari lho. Lek ra kangelan bayari lho terus oleh ganjaran kondi. Ya Allah. Aku bener ngundang Pak Lukman ning batin deh. Pun sing terakhir, denengko aku iki kok ora dipeseni, Bu. Engko enek sing salah paham, paling kuwi pesenan sumpah ora. Ya sing tok enek to sing cetil iki panggah mulek ngono. Wis to sampean kok lek bulanane selawe, sampean kok rezekine gak tambah barokah golek ono aku sampean. Sampeyan ora hitung-hitung karo ilmune agamane Allah juga hitung-hitung karo sampean. Lho tenan, aja iman karo urusan agama iki aja iman. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Gondelono dawuh Allah. Mendah to barang apik ora diwales apik iki mendah. Barang apik mesti diwales. Bayari anak sekolah iki apik apa elek? Mesti diwales. Lek anak ngaji gratis iki apik apa elek? Barang apik mesti diwales. Urip iki gondelono kuwi. Sampeyan jangan takut melakukan kebaikan demi Allah. Barang apik mesti diwales apik. Loh tenan. Aja meneh ngragati anake dhewe, ngragati anake wong liya ra iman kok manusa ki apik. Loh tenan, kula iki ora hafal Quran, kula iki deponakan, kowe lek gelem ngapalne Quran tak bantu. Ora iman, ora tambah melarat. Ibadah ki paling agung niku ngaji. Ibadah paling agung itu thalabul ilmi. Lho barang agung sampean belani. Woh, tenan. Sepakat nggih sak wulan selawe? Wah, mending iki tenan. Lho nggih to. Wong ge tuku sembarang lho ra iman. Lha kadang ya gomun. Tuku meja kursi lho ya kuat. Lha ngono kok ngragati anak ya. Enek ning Blitari wong muni ngene. Oh nyelameti wong tuwek kok ngoyo-ngoyo. Enek ya muni ngono. Lha kowe nyelameti wong tuwek kok ora wani ngoyo, wong kowe tuku sepeda motor wani kredit tok. Lha apa wong tuamu karo sepeda motor diajian sepeda motor. Lho anak ki lek nyelameti wong tuwek ngoyo kuwi hebat. Nang kowe tuku meja kursi wani ngoyo kok nyelameti wong tuwek ra wani ngoyo. Terus iki anak apa? Enek lho bu wong pelit muni ngono iki. Maido wong slametan iki lho. Slametan kok ngoyo. Nyelameti lho kuwi mulih neh kuwi. Wes iki mesti wangel jak pitung ya. Lah tenan. Lah wong sembarang lho wani belani lho. Anak sing iso ndadekne wong tuwa mlebu swarga kok ora wani dibelani iki lho. Wis tenan gak ketang 20 20 wis engko umpama diputusne 15 utawa diputusne 10 wis jenengan tampi Pak Bu nggih. Wis sing terakhir kula tambah kedik lek pengen duwe anak apik minimal 3 syaraté. 1 dijenengne sing apik. Sampeyan iki lek pengen duwe anak apik 1 kudu dijenengne sing apik dhisik. Kanjeng Nabi iki begitu lahir karo mbahe iki dijenengne apik. Kanjeng Nabi ki lahir karo mbahe dijenenge Muhammad. Itu maknanya orang yang selalu dipuji.
Bae ditakoni karo wong Quraisy lho, "Mbah kok putune dijenenge Muhammad?" Bae dawuh, "Ayyuh mada fis samai wal ard." Aku kepengen sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Akhirnya Kanjeng Nabi kabul, saiki dadi manusia istimewa, selalu dipuji di langit di bumi. Itu salah satu faktornya mergo bener lek jenenge. Nah, sampean yang ngono lek jenenge anak sing apik, jeneng sing apik iki sampean dengan nama itu punya harapan baik. Kayak sampean dodol bakso kok jenenge bakso baro. Kuwi harapane lek dodol bakso ben wani sama dodol bakso jeleput. Adang malah jenenge anak wis ora genah artine. Toko jamu mugi jodoh sae, harapane sae. Wani we toko jamu. Toko jamu mugi nemen. Ora wani sampean. Toko bangunan lancar kae. Toko bangunan seret. Mula ning Blitar nek apotek gedhi jenenge Apotek Sumber Waras. Apa sampean iki nggih apotek? Apotek Sumber Penyakit. Mula ning Malang enek rumah sakit gedhi jenenge Rumah Sakit Ben Mari Tekendal Payak. Kau wedi rumah sakit jenenge apik. Harapane muga-muga sing mertaba rene mari. Sampeyan wani nggih rumah sakit Ben Mati. Ya kadang nek jenenge anak ngoten niku, sampeyan jenenge anak sing punya harapan baik. Napa bahasa Arab Pak Lukman kedah yo, lek kedah yo ora, lek iso sae karena bahasa Rasulullah, bahasa Al-Qur'an, bahasa ahli surga. Sapa yu jenenge anakmu sholih, sapa yu jenenge anakmu maslah, sapa yu jenenge anakmu aslah, sapa jenenge Muhammad, Hamid, Mahmud, Humaidah, monggo. Jamilah, Jamil, Ajmal, monggo. Sing penting maknane apik. Arab oleh elek yo elek. Anakmu sapa yu jenenge Tony, kumplite Tony. Maknane setan, pendak dek teko kancane mlayu, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Mat Yadi, Bu. Basa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus Mat artine dawa, Yadi kuwi maknane tangan. Dadi maknane ngentitan. Anakmu kok apik men to yu sing wedok jenenge sapa to yu kae? Zero. Sapa kumplite yu? Binti Khunai Zero. Bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Khunai Zero ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Wes lek gak iso Arab Jawa ae, anakmu sapa yu? Anakmu pira papat, lanang apa wedok? Alhamdulillah lanang kabeh. Wah. Sapa yu jenenge mbarepe slamet? Nomor 2 untung, nomor 3 trima ragile bejo. Slamet untung trima sae. Lek Arab campur Jawa Pak Lukman to Jawa campur Arab. Sing penting maknane apik monggo. Anakmu kae jenenge kaya Totok to yo. Heeh. Kae sapa to jenenge Manuto Muhammad celukane Totok. Apik manut Muhammad jeung Nabi kok. Sing elek lak Manuto Mak Lampir. Kuwi enak. Wis apa tak kuwekal iku kepoyoh luwe koyo. Oke, sing penting maknane apik. Aja berdasarkan sejarah. Lu anak iki lahir lanang. Lah ibuke iki nalikane meteng karo jajan suweneng. Akhire mosok anake lahir lanang. Lah kok dijenengi Jansen. Artine karo jajan iki ruwet ngene. Bapake sopir tukang kirim mendok ning Jakarta. Sopir truk iki lho, Pak. Lah ditinggal kirim mendok, anake lahir. Ditelepon ya anake lahir lho aku babaran lanang wedok lanang. Karo bebidan kondang jenengne ya selak digane akte. Wis tau jenengno aku manut, aku ngeterne ndok. Nyopir truk kok. Ya sampean sing dianak, wis tau aku manut moh sampean bapake ya. Lah dijenenge sapa manut ya. Ya wis jenengno Randy e. Lho apa artine ya leren ning endi-endi. Mergo bapake iruwet neh iki. Anake iki lho pas babaran iki ning ngarep TV, wedok, ibuke iki lho lahir iki lho lahirne anake wedok karo ndelok TV.
Ngwedeni lho kok metu. Krana sejarah lahir ning ngarep TV, akhirnya wedok dijenengi Novi, artinya nonton. Wes ruwet neh iki. Wes tenan nek duwe anak siji dijenengi sing apik. Jeneng sing apik iki sing punya harapan. Kula dijenengi Lukman, harapane bapak ibu kula muga-muga kaya Lukman fil Quran. Anak sing dawuh ulama, Lukman Al-Hakim, anak sing dawuh anbiya. Lho ngoten. Dijenengi sing apik. Nomor 2, diwulang ilmu sing apik. Wis, lek jenenge apik terus wulangan sing apik. Lah kewajiban mulang iki jane wong tuane kuwi lek iso. Peda motor ki lek rusak, sing wajib dandani sing di motor apa bengkel? Piye iki kok iso? Ya bengkele mah, ora melu di motor kok. Peda motor ki lek rusak, sing wajib dandani sing duwe motor. Duduk bengkel. Kok enak men sing wajib dandani bengkel. Nek wong tuane gak iso terus digawa ning. Lah ngono lho. Lek sampean iso mulang, sampean ulang, tapi lek gak iso teronang TPQ. Jadi putrane jenengan disalahkan TPQ Madin sudah betul. Ning kene diajarkan ilmu yang baik. Mayuritillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak iki lek pengen dadi apik kudu diwulang ilmu agama. Kudu mergo ngaji ki sing marakne wedi karo Allah. Awake dhewe gak wedi karo Allah mergo gak duwe ilmu. Lek duwe ilmu wedi. Ngoten lho. Anak iki lek dikai ilmu agama wedi ora wani mabuk. Nyapa to anak-anak ini banyak yang mabuk. Ya pancen gak wedi karo Allah. Lek dhek duwe ilmu, enek dawuh sapa wonge mabuk kok mlebu swarga, ngambu swarga ki lho ora iso. Lah enten wong ahli ibadah, sok iki digiring mlebu neraka padahal ahli ibadah. Lah ternyata nyapa nalikane lara, dikai resep lek pengen mari, kon ngombe minuman keras sak gelas. Diombe dibatalne, Pak. Lho saiki akeh bocah mabuk iki mergo gak sregep ngaji iki. Mula putrane tenan kon ngaji, zaman wis kaya ngene. 10 pelajar putri di kota besar, kuwi datane 6 wis gak perawan. Sama nek tidak ning kutha gedhe nek cah wedok 10 mulai sekolah kuwi sing 6 gak perawan. Saiki kenakalan remaja wis luar biasa. Wah, jenengan lek malam Ahad wis ora ning Tulungagung, ora ning Blitar. Bocah cek usia SMP SMA tengah malam breng-brengan numpak sepeda motor. Masya Allah, goncengan 3, goncengan 4, gelut, mabuk. Kuwi anake sapa? Ya anake wong-wong sing gak ngaji kuwi. Mula lek saged putrane ditaruh pesantren, Bu. Lek wis ning TPQ Madin terus pondokno, arep kok sekolahane SMP SMA kuliah monggo. Sampeyan pengen duwe anak dadi lurah sae, dadi kami tua sae, anggota dewan sae, pedagang petani sae, tapi mondok. Anak iki lek ning pondok siji salate terjaga, sampeyan rasa ngoprak-ngoprak salat. Anak iki lek ning omah perkara salat uber-uberan, tapi lek ning pondok ben diopeni kiai ini. Nomor 2 anak iki lek ning pondok iki kluyurane terkendali. Mergo ning pondok gak oleh nggawa motor, ning pondok gak oleh nggawa wis anak cekeli motor, cekeli HP tektung wis. Wis to. Lek HP iki ora elek. Tapi lek dicekel wong sing ruwayahe, bocah ruwayahe. Mergo HP iki asline apik. Aku lek enek wong muni HP setan gepeng iki ora cocok kok. Wah, HP kok setan. Saiki lho ning Batokan lek enek wong mati wis ora enek wong layon-layon, sing layon-layon. Sampeyan ra ketemu dulur 30 tahun iso nyambung neh lewat. Wah, HP iki baru kayak gede. Loh nggih, sampeyan saiki ndek masalah agama, Pak. Takon HP iki dijawab, bagaimana hukum akekah anak laki dengan kambing 1? Dijawab. Sampeyan nulis ayat Quran kutiba alaikumusiyam diterusne. Sampeyan nulis hadis talabul ilmi faridah diterusne. Saartine, saasbabul nuzule, saasbabul wurute. Iki lho HP. Nah kula ngaji kon dindi rumangsamu wonge mara ora liwat kula nembe king Batam, nembe king Lampung, nembe king Hong Kong ora mara. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Niki Pak Lukman nggih. Nggih. Sinten saking Batokan. Enten apa Mas? Badhe ngundang ngaji saged, saged. Kula sowan apa mboten? Ora usah, sowan malah gekne teh. Adek kowe rene yo ora nggo gula aku. Terus pripun Yai wis tak bunderi tanggale dil. Engko
engko pas hari H tulung aku dikabari plus di Sherlock teko kene iki lantaran HP iki lho. HP kok elek iki. Sampeyan lho saiki golek resep ora satu buku resep iki lho. Bagaimana cara mengolah ketela pohon? Celek muncul nomor 1 jemblem. Betuk. Ning HP ki sayange dijak apik kenek, dijak elek ya. Iki kok ketik ya no metu. Kok ketik ihen. Ihen. Lah anak sampean golek ning pondok ditata akidahe karo kiai karo ulama. Golek mulih akidahe wis rusak. Jaluk HP pengumuman tukokno. Insyaallah putra putri jenengan bisa iso milih tapi kudu mon. Nomor 3 lek pengen di anak apik sing abot. Dicontoni sing apik. Hari ini ki banyak anak-anak ndak baik itu karena kehilangan contoh. Pak, Bu, tak peseni aja pisan-pisan ngongkon anak adus nek jenengan dereng siram. Sampeyan siram sik ngongkon anak. Le siram, ibu rong siram. Oh tak tuwapuk genten. Kono rong adus ngongkon kancane. Ora iso. Lho nggih terutama ibuke kudu apik. Sejarah membuktikan orang-orang hebat itu karena apa? Ibuke sing hebat. Nabi Nuh iki Pak hebat, anake nakal kok jenenge Kanaan. Mergo ibuke iki lho nakal. Wis. Firaun iki bajingan tengik. Sang isune lek bajing sampai ngaku dadi pangeran, Pak. Ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa mergo garwane Firaun wanita sholihah jenenge Sayyidah Asyah. Ibuke kudu apik. Mula jeng Nabi bolak takoni sahabat jeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu, lajeng ibumu, lajeng ibumu, lajeng bapakmu. Iki lho. Kanjeng Nabi sampai dawuh almar'atu imadul bilad, ibu itu tiang rumah tangga. Rumah tanggane rusak. Lah ibuke rusak. Aja pisan-pisan enek wong wedok gak salat. Engko kuwatir anake ya ora. Mbak, anakmu ki lho sing sampean gawa kuwi lek sampean salat lak melu salat. Mergo anake gampang melu ibuke, jarang melu sing kene iki. Delok iki sitok larane sing mangku anake to. Nggih. Lha kaya delokan ki teng telecek delokan anake. Lha kaya sing gendong bolak-balik lungguh, munggadeg, mungguh. Madeg lho kuwi, sikile tekuk, slonjor, diluk-diluk tangane ngene ae. Mbak, kuwi lek sampean salat, kuwi lak melu, kon ngalih ya moh, sampean ngadeg salat ngene, kuwi anakmu mara nyanding. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Mulai gedanye Pak, moh. Ibu salat iki lho, aku ya colat. Sampean Allahu Akbar, anakmu lek melu, wah, Pak. Sampean maca Fatihah anakmu ya mbab. Aja ning bathokan ada ibu ndak salat kuwatire anake ya ora. Sampeyan iki kudu nutup aurat ben anake ya nutup. Kadang ruwet anake diterene TPQ Madin kudungan mboke ngeterne ra kudungan. Nah kuwi sing guyu ki mergo ngenyangi. Enek ora model ngono kuwi. Wonge ya teko. Gawe kacamata apa ora wonge? Aku pengenane muni wong iki kacamata apa ora lho kok sing kacamata cowok poti kabeh. Lah nggih lho anake diterene TPQ Al-Murtado kudungan brukut. Lah kok malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Enek sing nggo SMA silite metu akeh. Kadang model celana SMK silite metu kabeh. Lah kok rambutnya dirembonding disemir ya Allah. Anake dilungguh ning ngarep numpak Scoopy, ibuke kaose ketat, celanane ketat. Lek lungguh rodok ndegek akhire kaose munggah, celanane mudhun, ketok kathoke tulisane RP 2000. Sing kok contone anak iki lho apa? Wow. Mulai besok dan seterusnya diadakan pengumuman. Dilarang keras mengantarkan anak, wali murid tidak nutup aurat, jangan. Masuk lingkungan TPQ Madinah Al-Murtado harus menutup aurat. Hoi. Awas. Mulai sesuk suwale sing SMS ge brongsong jambu. Lah sing arep dicontoni anak ki lho apa iki? Sampeyan iki lek marep melu kegiatan apa ae melu wae.
Tapi sadurunge melu, tulung pesanku menengo diluk suwene 10 menit. Terus mikira aku lek melu ngono kae disawang anak pantes apa ora. Aja egois. Lek disawang anak ra pantes, tolong jangan ikut. Tulung Agustusan enek karnaval horek joget aja melu disawang anak ra pantes. Lho malah ibuke ho a. Ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Sapa sing muni pantes iki? Tak jowo atas ngono ora. Kok malah ibuke joget ning dalan to. Enek apa ora ning kene ho-ahoke? Enten. Enten Pak Yuya. Ho-ahoke enten. Bu, lek ning desa Batokan enek karnaval joget, aja melu disawang anak ora pantes. Ning Blitar ibuke melu karnaval ho-e. Lah kok anak iki ngetokne ning mburi karo muni ibu apeka, ibu apeka. Hoi, Pak, sampean menging ibuke. Dik, aja melu ngono, sawang anak ra pantes. Dadi wong lanang ki tegas ngono. Hoi. Enek ora sing ho-ahoe. Miyak. Agustus miyak apa ya? Lho Pak miyak. Bolone sampean akeh to Pak Lurah. Ojo mesakne anake. Loh, sapa to sing pengin senam iki? Senam itu baik loh, Bu. Senam itu olahraga. Olahraga itu perintah agama. Tapi tolong lek melu senam golek onggen sing pantes, sing tertutup disawang anak pantes. Ojo senam ning pinggir dalan. Wis kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok meringis. Pendak ibuke budal senam anak ibu odokmu etok lho. Odokmu lho, odok, Bang. Oh. Lha pancen saiki anak-anake awake dhewe kelangan contoh. Awake dhewe wis egois masalah, wis ora tau mikir anak. Lho bojo kula iki lho tenan melu senam, melu apa iki jenenge? Karnaval, ku manusiawi pengen. Tapi kowe disawang anak pantes apa ora? Lek ora tenan mesakne anake. Loh, wong rumah tangga ki tukaran wajar, tapi pengumuman lek tukaran aja ning ngarepe anak. Dadi anake bangga bapak ibu ora tau tukaran. Lha kadang bapak karo ibuke tukaran ning ngarepe anak. Bapake ngelokne sing wedok, kowe iki bojo pekok, Dik. Ya ibuke muntap to, sing wedok kowe iki ya pekok lho ya. Lha kok anake ning sandinge anake terus muni wong loro padha pekoke karo ngale. Lha tenan, masyaallah. Mula nyapa to para hadirin, anak-anak biyen ki sing diwedeni kok wong tuane, terutama bapake. Lek sing contoh ki ibuke kudu nyuntoni anak, sing diwedeni ki lek iso bapake. Lho cah biyen iki tenan, nek cah nakal ayo nakal. Tak omongni bapakmu, wedi. Ayo gelut to. Tak omongni bapakmu. Wedi mergo bapake nek dicontoh gak tau gelut. Nelanggar. Budal mergo bapak iki yo nelanggar. Ayo, adus, randang adus, tak omongni bapakmu. Gak wani mergo bapake wis sirap. Wong piye? Tenan. Ora salat. Lah, ayo budal salat. Ora salat, tak omongni bapakmu. Kalimat tak omongni bapakmu ki digdaya, Pak. Mergo bapak biyen tuh berwibawa. Bapak biyen iki nek dicontoh. Bapak biyen iki diwedeni. Lho, nyolong jambu, mudhun. Hoi, ora mudhun tak omongni bapakmu. Mudhun Pak wedi. Lah nyapa mergo bapak iki nek dicontoh gak tau nyolong jambu. Tapi bapak zaman saiki ruwet lho, nyolong jambu. Mudhun, ora mudhun tak omongni bapakmu lho kok malah jawab. Omongno, lha kuwi to bapak ning dhuwur nggo kresek kowe. Wis Pak Bu, lek awake dhewe jenengan kaya kula, bojo kula tak omongi, Dik, anakmu lek kok keloni ra dadi salih-salihah. Lah enten apa lha kowe karo aku ora kena dicontoh. Wah anakmu lek terus roh awake dhewe wis angel kok dadi apik. Ayo diterima nang pondok beneru ulama, beneru kiai. Akhirnya anak kula kalih Bu tamat SD. Le sampean sekolah nang ndi abai bareng. Sampean bercita-cita pengen jadi tentara, abai lilo, jadi dokter lilo, jadi polisi lilo, tapi mondok sik. Tak terne anak kula mulai Kediri, Blitar, wis milio nang ndi, wis sekolah nang ndi pokok kudu enek pondoke. Akhirnya tak terne nang Malang, akhirnya nyantol teng pondok pesantren An-Nur 2 Bululawang Malang. Alhamdulillah
Perubahannya luar biasa. Wis ora tau ngoprak-ngoprak salat. Wis ora tau ngoprak-ngoprak deres Quran. Wis ora tau ngoprak-ngoprak nutup aurat. Begitu nang pesantren wis ora gelem gawe soal cendek. Wis teng pundi-pundi pakai celana, bajunya ditutup. Niku lho barokahe mon. Wis lek ngono lek pengen di anak apik dijenengi sing apik loro ae. Nomor loro di pondok nih. Insyaallah akan lahir anak-anak yang saleh. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne ya Allah wis jam pira iki mau. Masyaallah jam 11. Bu, saderenge ditutup donga sepakat nggih. Sing selawe kae lho. Engko mari didongani lali. Selawe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibnal fawaqisa ma dhahara min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khosah zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khosah zuriyahipun keluarga besar TPK Madin Al-Murtadha ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Mulai awal hingga akhir mulai wonten atur kirang saking pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.